ing sembangiring ula kapara risang ambengan sahanan ingkang mringanan sing kasih awit namastu purnama sidrep awit namastu silat mringi wang jagat karana sirang mondo kami sisaning bisana sono sinamulang ning kula pestu maksih lestantun lambang Buddha jinandur tutur katela tura tulak mira radeng paradya winursita ngupama prameng niskara karantadya tumiying jaman purwa mangke tekap masananing gebita tawung renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggunggung sang purwengkata sikebyar dumadine wayang purwa purwakaning kandhalinan runtuting basa deweng krungu sura sesiri narasaya karaos mulajare urang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani lur jalma inukaca jarweh rusina kucing carita lo becik wis gemelar jroning pangkene ranjaya Gusti Amrisani pagelaran inggih purwa
Surya Candra Darumya Kartika wis kinur putrate kawasa sahari ratu angin tribawana prata ing Daksina gilir gumanti teman dadi pitanganing dina sasi warsi windugang sarta abad tunglan mangkar tumangkar kaya isine rambun kaya jawah pati kembyah dadi padha kutu-kutu walang atoga burono mono yang buronto ya dadi obranan tanpa wicalan padang terwangan sane sang Hyang Renawi karsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan pukirabang merngangah lamun kek sayah dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka watos sebelah kanan kuning abang ismu jenar kaperbawan sinaring sang Hyang Basanta tanam tu katon ijo ruyur yamaku gunung kebiru moyo-moyo pucung gunung kene malah danung kasil ring Praban Sun lenggan-lenggur nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa wis dangu seleng kawula dasih dene warsa apa ya buku garap Tegal Sawahe anglo sulur tamono dadi sambi sindenan mikul karo lugune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samorwangi Sang Hyang Arka sedang isa inggil wis katon melok sinaring jagat dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sami rebut yada rebut ijo rebut kukuwung panendri datan wonten ingkang amadhani kukuwung ing praja negaring Dwarawati ya negaring Dwaraka nun inggih gari 100 tananto kalih 1000 jangkep tinega krana negaring Dwarawati ing Dwaraka ing jenggala manut dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan kaya berawiti nampi ombak samudra birang kang tanpa wagut pegating kemaninggal kapantuk urut Cakrawala wane-wane cekrem wisik sawanagi nebing jurang cara kinepung guwa serung kinarya suswing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisir antar sastra jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyu kaya karang kitir ora-ora ning klopo bawi subur wasiter mapur satengah dinandur pangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bepanjang rangsang langit lenggak-lenggak lambe den mijil saking sendang-sendang ning tirtane ilene pinara para mlayune trampi wadhuk binentung bentuk kinarya ileni sawah yang pategalaning naraga semua mokal pangling taten basa datan ana bumi sak cengkeng selo sedoti nanduran kang kurang kapipante utari Sri Dewaning Bugo anggelan pasabinan Yayah Rukmi sare kang pinangka Pratiwi pategalan Goplo Wijaya ingkang rembuyu gegondhongane ambek kowe nganti kaya manglu-manglu witane polo kapendhem polo kasimpar polo gumantung sadotan kuciwa cinawi tulan kang maweh sarasaning diri ingkang raja kuyete iwen sansaya ngrembaka lamun mangaglaring mangunan lamun wanci sarep surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe datan ana carane kandhang ngranjing palang labet tebih saking tindak Dursala Cuti samya sayeksa kakabdi kari luring rusa bangsa tuwin negari Dwarawati ing Dwaraka wono gunge bange gunung agung ririksa lestari runtung-urun ratu merah sada dadi uru-uru kaning lingkungan langkung-langkung lamun tinali disampun-sampun disanggeman sepen tebih saking tindasan Sesinarsaya wada winodananing mung macinamatan daya dirayan suwiji-wiji semapan sejatine jajiban pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya kenging binasaken negaring Dwarawati lan semulagi manjing marang jaman Cana panjang munjung pasir pawukira jinawi kemari pakar tata-tata raja dasar guru kang gedhe buri wadhang jagat dhuwur kuset tur wadhukun carane tata kasih sering manca praja sinten ta wau ingkang asta busana ngadil bangsa negaring Dwarawati ya negaring Dwaraka panangkira den ucap dasa maning sang nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk sang nata Prabu Sri Bathara Kresna ya sang nata Prabu Narayana ya sang Padmanaba Nalendra pepakuning bumi ingkang anggung jejekaken katamari sajaga lenggahning padaning Damarjana ora mantra-mantra sipating ubata rayah dewane kabagyan Sang Hyang Bathara Wiswangi Jawantah binayang bayang Sang Hyang Purapsara sari kawis pepandir sagung kang samya semewa manggung ketanggung Jaka maloro-loro kang samya ngampil pacaring Prabon Yayah Ruping Samudring Kedharatan miwadatan kanton wiswanipun Sang Hyang Nung tetunggiling praja negari ing Dwarawati miwah Sang Hyang para putra miwah kadang ananging menika tawananipun sawanipun putra Dwarawati satring parang Garuda nggih Sang Raden Samba Wisnubrata ya kusuma kilat moko Satra bagus tanpa cacat nalika semanten kepareng sowan lenggah wonten sapengringkeng Rama Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna Kedadal sumambung bisawanipun Senopati Dwarawati satreng garba ruci kadang nata satring lesan pura
Anengge Sang Raden Arya Setyaki ya tambak yuda Yuyudana Wresniwira Singamulan Jaya ya Bima Kunthing Satru kanthet ngeyet bengosin ulur geritu mangku kuping kiwa tengen nadanta duduke tatan sepira nanging kadigdayan kasektian luwih bebasan natamen dajina lumenter mbak bengkung suduk bubung nudatan mukal didadosaken bebenteng ing praja tinanggulanging negari Ndarawati datan kanten wiswanipun pepatih negari Ndarawati pidaleming widara kandhang anengge Rekyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara nalika semanten dupi wis katingal pinuju rawuhipun wong agung ing Mandura kadang nata nalindring Mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya Sang Kakrasana ya Waneng Pintawasi Jaladara ya Sang Karsana parengal tidem sinemadaning pasewakan negari Ndarawati nadyan kudungan dataning nanggung obah samirana datal lumampah kabeh arsa mung swaraning pradonga miwah pangli ing paranggana nalika semanten dadya tintrim kawontenan nyarengi gandha arum hambabaran saindenging pasewakan maratelaken bilih pandhita ing saka lima sampun kemareng lenggah anengge Sang Tapa Bgawandura ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Bharatwaja putra sigra murwani pangandikan dada kumanggulung ijining pandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Padmanaba ing kendring kababaring lisan Kresna sinang manggulung pintonaken Srinalendra samedhar sabda alun nangandika Sirtina ning pasewakan busana maneka warna
yang banjra sarwarokwa renggeng manik Nara Narawata Obro Prabanya kang sumerat kenyaring beca laliwaran let ki laji sireng kadit wimbo kekanda mrek katiupeng maruta saparan mangambar kongas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata enggang becik martabate sarta kawruh ing hukum kang ibadah lan rangi syukur oleh wong tapa
Angang was amunggol tan mikir pawehing riyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Niwang Agung muga tansah ngayomi marang Praja Ndrawati sak isine. Ora mengkoto dhisik Kakang Patih Udawa. Ayo ndadekake kaget pengelira si Kakang Patih Udawa. Dene sira ingsun pijana ngarsaning manira Kakang Udawa. Baunut-nut mriki sinuwun Dewaji sembahan kula. Pengayoman kula ning Madupada marang tendelahan Gusti kula Sang Dewaji sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wonten sabda tama paduka sinuwun animbali dhumateng ingkang abdi kepatihan sinuwun ing jawi sanget watosing manah pindurun salembuk danjering alun-alun kumitra caruk paras nanging sareng wonten ngarsa paduka sang sinuwun tebih saking raos kemarasan Dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten Madupada Prabu tendelahan kemarin kula nyadhong dawuh baunuk nendut mriki ya katiparan nggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Paranata-tata rakiting kaprajan negara Ndrawati mara diagiatur kelawan panjenengan ingsun samendang aja nganti ngkaremben Kakang Patih Udawa. Nggih sinuwun. Menawi paduka dangu bab tata rakiting kaprajan tartentu sadotan badhe nguji wani. Para kawula samya jayeg seka kapti akarya luhuring nusa bangsa. Tuwin negaring Ndrawati. Mendhaipun para prajurit ing boten kendhat anggennya sami gegeladen ulah kridane kaperang. Sawanji-wanji praja paduka tempu marang muka tarten boten badhe kepok kanca paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Banun ingkang abdi kepatihan remuk kasawara putung sumangga kabandhem dha sinuwun. Kawula nut iki. Gawe bombong gawe mawar menggaling sun. Teka jangkep kang dadi aturira Kakang Udawa. Ora liwat parayogakna sartane pakar yen ingkang utama tindakna selawase urip nggih sinuwun menapa ingkang sampun paduka dawuhaken nedhi kula candhi jimat namung dereng lan sak sampunipun kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngarsa paduka dalem sang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ya sira atur bekti lawan ingsun tiba sepadha-padha Kakang Udawa ora let prayogakna nggonmu lungguh nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun anggen kula sowan lenggah wonten garing Ndrawati dinten sak mrika Setyaki padha kanthi raharja sak pratamu sawise siadi sowan ngersanipun Kakang. Tansah bareng gadatan Sambikala, Kakang Prabu. Sowan kula tebih saking rubeda kalih sing Sambikala. Jenengan ing karahan jalan kayuwanan. Kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Setyaki. Siap diatur bekti lawan pun Kakang. Ora let pangestunipun Kakang bae tampanana yayi ngarep ruci. Sampun kula pundi. Nggo jimat paripe ndayana kasantosan Kakang Prabu. Ora let prayogakna Setyaki, sampun boten kirang prayogi. Anak anungan indita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Samba Kusuma Kilat Maka, Wisnu Brata. Anak kulanang cah bagus marang Garuda padha kanthi raharja sak sowanmu. Ana ngersaning pun Rama dina sak mengko ana ing Sitinggil Binaturata negara Dwaraka iki anak lanang cah bagus samba tansah pinawi kadatan ing Sambikala Rama Prabu sowan kula tebih saking rubeda kalih sing Sambikala kepareng kula sowan ngaturaken sembah sumungkeming mabekti kula kunjuk sandapu padha paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna ya samba sira atur bekti kelawan wong tuwa ora pangesti wong tuwa wae muga tansah ndayani kelawan laku jantramu nggih sampun kula pundi dadosna jimat
Areng mangestu paduka nedya kula cancang kucing weni dumeweng wijang rumeketing Werdaya Rama Prabu. Iya. Lan tatanan barisaning para wadyabala sartane para kawling kang padha gantung sibuh aja ana nganti kang padha sawur manuk. Jeng ingsun nedya mbabarake sartane enem Brama wigatining masewakan ora liya mung bakal andangu kelawan sak arawe Koko Prabu Baladewa kelawan Bapa Wirbandurna. Nggih, menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Bagus anakku lanang sombo. Nun mangke Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa Mandura rawuh wonten Praja Negaring Ndarawati. Ingkang rayipun nata Ndarawati Sri Bathara Kresna ngaturaken asung masegan pana krami tin mambagya rahaja muga tansah kunjuk nyartani dumateng karawipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu Ngarawiyaptur, jagat Pandhendra Jala Dewaku. Iya, Yayi Ndarawati ya. Nalikane semono bombong penggalipun Kakang surasaning manah si Adin dangu kelawan bisawanipun Kakang ing manduraning Praja Ndarawati dina samengko iki. Sawanipun Kakang slamet ora ana alangan swiji apa. Tansah kalih sing grubeda adoh saka bebaya ora ana alangan swiji apa. Nggonipun Kakang sowan kersane Si Adi. Satane Si Adi ngatur kasung pasegan monokrama lan pambagya harja wis ndak tampa akarya bombong tiasipun Kakang. Sartane marem wontenipun Kakang duweni kadang kaya Si Adi Yayi Prabu Ndarawati. Nggih. Ya mung Yayi pun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang muga katur ngersane Yayi Ndarawati Yayi Prabu Kresna. Inggih Koko Prabu sampun kawula pun ndyakarya Cundaka Panglingga Murda mewahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaprayogakaken kasekecana lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Ya Kresna kaya ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing Sitinggil Binaturata Praja Negara Ndarawati dina samengko iki, Yayi. Nun mangke Bapa Wirbandurna. Sakrawuh paduka Bapa Wirbandurna ing Sukalima ingkang putrapun Nata Ndarawati ngaturaken asung mudya pangastawa mugi kunjuk. Oh, asta Kuswala Sela Bertapa. Kentos waruge pol mancar-mancarda nek dungul wan alas dadi wana. Kula ndoni nggih anak Prabu. Sakalang bombong bilawanipun manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Dupi kula tampi dolan paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Wonten madaning Sitinggil Binaturata Negari Ndarawati dinten sakmenika kepareng wilujeng misahanipun ingkang Bapa mboten manggihaken setunggal menapa kalis ing sambi kula tebisake grubita kepareng kula ngaturaken sembah. Ngaturaken salam taklim kula mugi tansah katur kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Kresna. Inggih Bapa remban sampun kula tampi akarya bombong tiasing penggalih kula. Mboten langkung ugi kula ngaturaken mugi tansah sekeca lenggah paduka Bapa Wirbandurna. Oh, sampun wonten kirang prayogi nggih. Sombo wonten dawuh Rama. Wong atuwamu Mandura sartane yangmu ing Sukalima uga rawuh. Mbagekna. Nggih. Wah Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah sumengkeming mangabekti kula kunjuk. Ya, Sombo tak tampa pangestune wong tuwa wae tampanana. Nggih, sampun kula pundi. Kanjeng Hyang Durna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Oh, sambah. Ngatur bekti karo wong tuwa lan pangestune wong tuwa wae tampanana ya nggih, samba cah bagus. Nggih, Kanjeng Hyang. Mboten langkung kasekecangen enggah paduka. Pepundhen kula kekalih. Ya, Sombo ya wis ora kurang kepenak. Oh, kaya wis ora kurang prayoga lungguhku samba. Sinuwun Mandura. Kakang Udawa. Nggih. Bekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa ya tiba sepadha-padha. Ora Baladewa uga ngaturke sungkeme Baladewa basaku katura muga katur ngersane Kakang Udawa. Nggih sinuwun. Sampun kula pundi. Koko Prabu kula ngaturaken sembah. Setyaki ya pangestuku tampanana Setyaki. Nggih Koko Prabu sampun kula pundi jimat. Mboten langkung prayogaken lenggah paduka. Kaya wis ora kurang kepenak. Durna rasa bageke. Lho. Aja ngono to Yayi Mas. Wis ben kula mangkel karo Durna. Agi ora kanca. Nyawang raine kok sengit-sengit to.
Kaya pengen ngantemi. Ngantemi. Sing cetha nek krungune ngantil ngono lho, ora. Monggo, Koko Prabu Kresna. Iya, Setyaki aja padha saur manuk. Mboten, namun saur peksi. Lho. Gusik ta iki pasewakan aja mbok nggo gojek. Mboten. Kula nedya setitik ati-ati mituhu dawuhipun Pak Guru. Lho. Monggo. Nun mangke Koko Prabu. Sewu-sewu kelamatan kula tadah wadana mbok bila kula nganggep lancang. Anggen kula ndangu kelawan rawuh jengandika. Saestu tuwuh tandha pitakon saklebeting manah kula. Dupi kula ngawuningani rawuh paduka Koko Prabu Baladewa. Sareng kalian bapa Wnemban Durning Sukalima menika sejatosipun wonten wigatos menapa? Kresna Wonten mangandika ingkang dawuh. waleh-waleh apa Yayi? Sepisan sawanipun Kakang kita tinju marang Kararjani Yayi Prabu Kresna. Sakadang kadheana ning negara Ndrawati, sak putra-putra Ndrawati. Nayaka pungga miwah kawula negara Ndrawati. Ndak sawang katon tentrem endah. Regeng ayom ayem tata titilan tentrem. Ora ana alangan swiji apa sak indenge negara Ndrawati. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Dene ndungkap angka loro. Sawanipun Kakang iki pancen ana wigati. Ana atur saka Yayi Prabu Duryudana. Sing bakal diaturake ngersani si Adi Ndrawati. Mula kang saka kuwi gandeng meratanipun Kakang ning Prajanegara Ndrawati iki nganthi pini sepuh saka negara Ngastina. Ya kuwi Bapa Bandurna. Mula kabeh atur ndak pasrahke marang Bapa Bandurna. Supayane mengko jana ngasi enggok ngatur saka Yayi Prabu Duryudana sing bakal diaturake marang ngersani si Adi. Mula kabeh mono Purbawasisa ngersani Bapa Bandurna. Oh iya. Bapa Wnemban Durna tumuli kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ingkang dados wigatos rawuh paduka sumangka wonten Praja Negari Ndrawati. Wah, estunipun mekaten kok, Ngger. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang Bapa Tadhawadana kula nyuwun pangapunten. Krana kula sampun mantun suman wonten ngarsa paduka anak Prabu Ndrawati. Kepareng sepisan sowan kula mriku tinju dhumateng Kararjan paduka anak Prabu Ndrawati sakadang kadhean wonten Praja Negari Ndrawati. Nggih, matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nakyenaken menapa ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Duryudana. Napa ingkang dipun aturaken dening putu kula Lesmana Mandrakumara. Jenyatanipun nuwun sewu. Sowan kula wonten mriki menika namung lidhah sinambung saking putu kula Lesmana Mandrakumara. Ingkang rikala semanten nangis-nangis. Dados sowan kula menika namung nuruti dhumateng panangisipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Nggih. Kenging punapa dhumateng anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Kados ngaten nggih. Sepisan kula nedya ranjahaken rumiyin, kula nuwun sewu. Menapa wonten Praja Negari Ndrawati menika paduka anak Prabu Kresna menika kagungan putra ingkang nedya nedheng tungkap dewasa. Cara-caranipun sekar utawi kembang mriku nedheng mekar-mekaripun tartentu kathah sakathing kumbang ing nedya angisep madu wonten sak telenging sekar mriku kula wau. Menapa paduka kagungan putra ingkang nedheng tungkap dewasa nggih inggih utaminipun setri wedok. Masa iya putu kula Lesmana seneng lanang. Mungkin lah kados kawontenan ingkang boten prayogi-prayogi, kawonten ingkang wonten ing jaba-jaba, kula aturi paring dawuh. Jagat Dewa Bathara. Bapa Wnemban, wonten dawuh. Panjanestu leres. Engko saiki do guyung apa ta ki? Arep matur ngersane ratu malah do cengengesan. Pripun Bu Wnemban? Pun mboten napa-napa. Santai mawon kok, Ken. Nggih. Ya mengko rada ngurangi fokus. Santai mawon pun. Matur mawon pun saning Yayi Prabu Kresna nggih. Bapa Wnemban Durna wonten dawuh. Panjanestu kula gadah anak kula ingkang nedheng tungkap dewasa. Inggih menika pun Purantawati. Menawi ngaten cocok. Kalian menapa ingkang dipun ngendikaken anak Prabu Duryudana kalian menapa ingkang dipun aturaken dening putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Jayatanipun mugi dados ning kawuningan nggih.
Putu kula pun Lesmana Mandraku menika sampun wonten Kang Candra menika kaya wong kentir. Putu kula Lesmana Mandraku menika sampun wonten Kang Candra menika katitine wong kedanan. Awit Gandra kapiandhem kalian sawijining putri saking sawijining negari. Sareng rikala semanten kula dangu, sinten ta putri ingkang ditugasaken ngrupaken bebetek jiwa kasatriyanipun Putu kula pun Lesmana Mandraku piyambakipun Pak Caos Atur, Caos Suninga, Caos Priksa dhumateng ingkang bapa ingkang kalima bila ingkang dipun kandhungi menika putri saking negari Ndarawati. Ingkang wewangipun Dewi Purantawati. Bila sawan kula menika kula nuwun sewu, sepisan menika kula wau nanjaken menapa pancen estu paduka menika kagungan putra ingkang sesilih wewangipun Dewi Purantawati nudeng kapangka kalih kula nedya ambayong dhumateng putra paduka. Putri paduka pun Dewi Purantawati waleh-waleh menapa sawan kula namung badhe ngebun-bun ingkang cecawas sonten. Sawan kula namung badhe ngemis dhumateng paduka Anak Prabu Kresna, kersa paduka paringaken putra paduka pun Dewi Purantawati nedya kula boyong. Kula dhawuhaken wonten kersanipun putu kula pun Lesmana Mandraku marang Anak Prabu. Iya, Kresna. Pancen bener. Rikala semono Bapak Mandura uga wis maring dawuh karo aku. Uga wis njaluk iga pratikel kalawan pun Kakang Mandura. Kalamun napa pancen bener si Adi kuwi kagungan putra kang sesilih Purantawati, jernyatane pancen iya. Pun Kakang dhewe sing wis mangerteni, pun Kakang dhewe sing ngawuningani yen to si Adi duweni putra ya anakku Purantawati. Mula Kresna gandeng praptanmu, praptanipun Kakang kelawan praptane Begawan Bapa Mandura iki ana ngersaning si Adi ora liya mung bakal nyuwun ngersani si Adi Ndarawati waleh-waleh apa paringna Yayi. Paringna dimen Purantawati diboyong dhaup karo Lesmana Mandrakumara. Nalika semana supayane si Adi Ndarawati bisa ngraketke paseduluran antarane negara Ndarawati lan negara Ngastina. Bisa ngraketke daging kang pisah nuntumke balung ingkang renggang. Kula kang saka kuwi Yayi Kresna taturi paring dawuh yen to diparingake pun Kakang sartane Bapa Mandura ngaturke panuwun jernyatane wis setulung marang kahanane anakku Lesmana Mandrakumara. Nanging yen to ora maringake sababe apa ndak jaluk katrangan sing gumathok Yayi Kresna. Anjur ingkang puspita kasilireng samirana mrih sekar kadung mangambar ngas kandhanya maweh raras sertaning driya mangke Bapa Remban sartanipun Kangka Prabu Baladewa kula nuwun sewu kaget sotaning penggalih kula sareng paduka paring dawuh bilih rawuh paduka Bapa Remban Durna sareng kalian Kangka Prabu Baladewa menika nedya ambayong dhumateng anak kula pun Purantawati kula nuwun sewu mboten kok ateges kula mboten ngeparengaken sartanipun mboten kok ateges kula mboten nayogyani
dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Nanging ing sakmangke kedah wonten petangan ingkang ganep saking antawisipun tiyang sepuhipun calon temanten putri kalian tiyang sepuhipun calon temanten kakung menika kedah wonten tanganipun. Mawon mesine ngaten, mesine kedah ngaten. Mesine kedah hitungan rumiyin. Niku mengke ajeng ewuh pirang dinten. Ajeng ewuh pinten dinten nanggap napa? Mau kedah wonten hitungane. Sanes menika bapa nembaningkeng kula mestani. Lho, lajeng napa nggih? Miturut ingkang putra ing Ndrawati pun Kresna menika tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Nggih, tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Kula sampun matur mangersa paduka. Bilih ing samangke supados putra paduka pun Dewi Purantawati menika nedya kula boyong wonten praja negaring Ngastina. Kula dhawuhaken kaliyan putu kula pun Lesmana Mandrakumara ingkang samangke supados saged sarambut saribit kaliyan putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Nggih. Pancen bener Yai. Pancen mangkono kang dijangka. Lan pancen kuwi pengangkayayi Prabu Duryudana supayane atmajane ya kuwi anak kula Lesmana Mandrakumara bisa dhaup karo atmajane si Adi ya kuwi si Purantawati. Mangke rumiyin bapa petangan kula gegaranipun tiyang tresna menika setunggal sanes bondo ingkang angka kalih sanes rupa. Lah nggih mula niku to. Amung ati pawitane luput pisan kena pisan mindhane mie lan mie goreng. Niku. Dudu panda dudu. Wah. Barang wis sehat terus potongan. Terus diruat lagi. Menika tresna menika urupipun jiwa ingkang suci. Menika jumbuh tukul saking penggalipun piyambak-piyambak. Antawisipun calon temanten putri lan calon temanten kakung. Menika mboten saged dipun peksa. Menika mboten tresna menika mboten saged dipun tresna menika mboten saged dipun damel. Nanging kula ambali sepisan malih tresna menika uruping jiwa kang suci. Kula nuwun sewu menawi sakmangke Lesmana tresna kaliyan anak kula pun Purantawati nanging anak kula pun Purantawati mboten tresna kaliyan Lesmana menika mangke mboten prayogi dadosanipun menika mangke naminipun lelampanipun wonten tetembungan keplok tangan sisih tartentu mboten saged mungel. Nek miturut kula nek keplok tangan sisih ora iso muni mengke sing sisih tangan kula. Lho, mboten saged mekaten Bapak Urban. Jenyatanipun kula menika minangka tiyang sepuh namung saged nuruti dumateng menapa ingkang dados krenteking atinipun anak kula pun Purantawati. Tartentu ing sakmangke kula piyambak ingkang nedya nanting dumateng anak kula pun Purantawati supados sageta cetha aturipun anak kula pun Purantawati menapa purun menapa mboten dipun dhaup dening Lesmana. Nuwun sewu. Mami turut kula kok nek ajeng etungan tresna ngoten niku kok ruwet. Etungan wong rabi niku ruwet. Ning miturutipun Begawan Durning Sokalima menika wonten cara tersendiri kok, Ken. Duh, menapa? Menika sepisan kedah nentokaken weton. Niku. Nggih, niku diitung. Wetone putra paduka pun Purantawati dina napa? Mengke diitung kali wetonipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Mengke nek misale diitung tiba 4, tiba 9, tiba 23. Niku ing samangke badhe nuwuhaken katentreman antawisipun Lesmana kaliyan Purantawati. Nggih, nanging kula nuwun sewu. Sedaya menika lak namung srana lantaran nanging ingkang baken menika namung gumantung kados pundi anggenipun nglampahi manggun bebrayan ageng. Kula nuwun sewu. Menawi petangan kula tiyang tresna menika sanes bondo sanes rupa nanging ingkang sepisan menika karep utawi niat nggih menawi tiyang kakung lan tiyang putri sampun wonten karep ingkang cocok lan mathuk nedya kepingin mangun bebrayan ageng selawasing gesang menika ing sakmangke kantun
Sarana ingkang angka kalih. Sarana ingkang angka kalih menika napa? Gagaranipun ingkang angka kalih inggih menika pun tekad. Tekad inggih. Tekad ing ati, krentek ing ati, anggenipun kepingin nglampahi kados pundi menika sampun dipun penggalih. Anggenipun nedya nglampahi bebrayan ageng kados pundi ing pangajengipun menika sampun dipun penggalih. Urip sadina-dina menika sampun kapenggalih. Niku tekad. Nggih. Ingkang angka 3 inggih menika pun kenceng. Lho, sing kenceng napane? Sing kenceng napane? Nuwun sewu to. Menawi niat kalian tekad sampun mathuk lan sampun nyawiji dados setunggal, tartemtu menika kedah dipun kencengaken. Dipun kencengaken. Nggih, inggih menika ugi dipun taleni, ugi westani dipun kunci penggalipun. Sisetar ngaten nggih. Nggih ngaten niku caranipun. Cara nggih kula nggih ngaten niku. Nggih. Mula saking menika pupunemban kula nuwun sewu. Kula mboten saged caos atur wekdal punika. Ing sakmangke kula nedya nanting dhumateng anak kula pun Puratawati. Sabab nawing ing sakmangke ngantos kula meksa kaliyan anak kula pun Puratawati malah mboten prayoga kedadosanipun pupunemban. Sigra-sigra yen marmana gansa sigra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sanggatri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya Kurdha-kurane kakiri-kiri Prananggana magawe klarira wang-wang Tidak madane kawontenan Pasewakan negaring Durawati nalika semanten dados tinte madane kawontenan datan wonten gudhangan ingkang ngobah samirna datan mampawit kaperbawan Sang Nata Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kanggo semanten legeng nganti kaya pratima golek kencana kasarugen jaba piyak karsa keping puluh kaseban bono amuk apa to kadadi darunane ora ana mancan ingkang medal saka rangkeng gajah medhun saka wantira kejawi amung sawanipun tulisan saking Karang Tumaritis Atmajanipun Atmaja Wragil Sangkil Lurah Semar Badraning Sangkil Lurah Bagong Pepe ya pindho sata metar kang samya mulat mangrombeng para kawula kancana daya piyak-piyak jaluk dalan
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak ngumembak ombak ing samudra ana ana bali lumut ambra ganggeng awita dedenceng-dencengan Yo biyo nah. Adele mangkel aku. Ponokawan Bagong. Apa? Lho. Bagong. Nun. Sapa iki? Lho. Teko-teko kok nesu-nesu. Wah. Wah, lali nek wis tekan ora krasa. Sinuwun Ndarawati, ngapunten nggih sinuwun. Iya. Ngopo kok teko-teko kok muring-muring kaya ngono. Kula niku mangkel sinuwun. Mangkel sebabe. Wah niki wajeng mangkat teng mriki niku kula padu ro garang sik. Lho. Padu perkara apa? Perkara rek. Lho. Kula ajeng mangkat mriki kok kula goleki rek kula ora ana. Wah disak garang jebule. Mongko pun kelong agak. Jan nglarake ati mula kula tekan mriki ya telat. Kula kebagian saron nomor 3. Iya. Ora apa-apa, nggih. Ning pun kula ijali kok sinuwun. Iya, ora dadi apa nggih. Ngapunten nggih sinuwun. Wajan kula ki angger mambu. Wong udut murah ki ngenten iki. Lho. Lah kok teko-teko lok iki apa to kowe kraton kok ambune hits. Ora kena ngono kuwi, Bagong. Wah, mboten napa-napa. Padha kanthi slamet tekamu. Wilujeng pangestunipun. Sinuwun Ndarawati, ngapunten Radi Watuk. Iya. Wah, karang iki usume. Ora apa-apa, Bang. Nggih, wajan kula kuwi nganti mangkel tenan. Ket sore mawon wajan. Ora arep turu sedile kok ora iso. Kok digugah Watuk, digugah Watuk. Watuk ki sapa? Bojo kula ya udu. Tunggal kula ya udu, gugahe. Gugahe sithik-sithik cekrek, sithik-sithik cekrek. Ya pancen kudu ditampa mbok menawa kanane lagi kaya ngono. Lah nggih, lagi kaya ngono. Iya. Wilujeng sinuwun, bekti kula konjuk sinuwun. Iya. Bagong pangestuku tampan ana. Nggih, kula pun ndenggo jimat. Napa kepara estu? Kula sowan wonten negare Ndarawati. Lho. Apa ora nyawang? Lho, oh iya, Dik. Wah, jan wis ora. Wah. Suwe ra pethoke terus kaya malih, maneh kaya batako kok. Sirah-sirahane dadi kaya ngene apike. Anggepmu apa ngono? Mboten sinuwun. Pangapunten. Kula menika pancen watak kula menika gecolku marusul. Iya, nggih. Srogal mongko sak omongan-omongan kula niku tanpa arti, ibarate kula niku ora ana tedeng aling-aling. Iya, lah nggih. Lah lajeng pripun menawi anggen badhe mewujudkan infrastruktur ingkang sae menika kados pundi? Bagong, nun. Panjenengan ingsun iki bingung kelawan apa to kang dadi wigatine? Sira ki sowan sore-sore mongko tanpa timbalan.
Lho lah nek niku wis cetha kula sepisan mriki jeng nyuwun proposal. Lho. Teng dusun kula wonten kegiatan lomba bersih dusun. Lho, ana kaya ngono kuwi enten. Kula sowan kula sepisan ngaturaken sembah bekti kula konjuk dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak ning pancen sowan kula menika dapur dipun utus dening kadang kula ing Kapetrukan. Lho, sapa? Kakak Petruk Kantong Bolong. Kakak Petruk kuwi sapa? Petruk Kantong Bolong, aku kudu ditambahi kakake kok ora mudeng. Kakang kula kadang kula nggih menika pun Petruk Kantong Bolong, nggih Sisura Gendela ya tontong cerat. Tontong set, tontong set. Ya bel geduel beh. Niku sinuwun. Rikala semanten Petruk niku kula niku didangu teng omahe Petruk. Kahanan kula niku agi ruwet-ruwete. Awak kula ya lagi gregesi. Watuk kula wis ora karu-karuan ra iso meneng sak omah kula niku anti kaya rumah sakit. Iya. Njegok kabeh. Kula dijeluki Petruk di wis up. Gong kowe rene oleh tulung ana awakku dhek kaya ngene. Kula dugi mriku niki Petruk pun mboten enten teng kasur. Lho. Sebabe nguyuh. Teng jeding. Dadi kula goleki lho, lha kuwi ndi ta, Truk? Terus Petruk niku bali. Weruh kula niku terus reka-reka lara. Mangka kula delok ya biasa wae, cetha Petruk ki gur ngelih. Sareng Petruk kula damelke kopi, kula kan ngunjuk, Truk eneng apa kok tiba-tiba ngakon aku kon teko rene, kananku ki ya lagi ora baik-baik saja, ning omah ki batihku ki ya kaya ngono kahanane. Gong aku ki lara awakku. Rasane kaya mritili, Gong. Lho, cetil sisan apa piye kula ngoten niku kula malah sampluke karo Petruk. Iya. Lah piye, Tru? Pamijetke ora nek dukune ora ayu trima ora mijetke. Nek gur tuwek-tuwekan moh ngoten niku. Samblek sisan kowe, Tru. Modar ngono sisan, Tru. Kula ngoten kene ku Petruk terus gelem guyu. Iya. Nggih. Lah terus Petruk matur kalih kula, Gong. Aku lara ki jane ora kok merga imunitas tubuhku sing ora kuat ngadepi kahanan pacoban sing saya abot ki babar sari, babar pisan. Babar pisan ora. Ning merga pancen aku kaya ngene iki aku lara iki merga nalikane dhisik ana sing tau janji karo Petruk. Aku tau dijanjeni ning seprene mung dadi unit tok urung kasembatan. Lho. Lah sapa, Truk? Aku tak krungu sapa sing tau janji karo kowe. Janjani apa karo kowe atik ora disembadani, atik kali kebangetan trimen. Tak bukake korine, tak dodoke lawange, tak kinange gambir karo suruwe. Lho. Kuwi tembunge wong nglamar. Oh ya ora sida, Ding, kosek. Dereng tekan ngriku. Ha Petruk ngoten iki. Aku dhisik tau dijanjeni jaman nalikane pustaka Jamus kelima sada karo senjata cakra ilang. Aku tau dijanjeni karo Sinuwun Ndorowati merga dhisik ana sayembara. Nek sing iso nemokke nek wedok dipek anak ning nek lenang dirabekke. Hamila saking menika Petruk nuta kalih sampeyan sinuwun. Nuwun sewu lho niki. Mboten kula kok ateges ngundak-undaki pawarta. Iya. Merga sakniki niku enten perkembangan berita niku lho. Apa? Undaking pawarta. Contone teng kidul dusun ana kabar ana ula gedene sak jempol. Kabar tekan tengah dusun ana ula gedene sak lengen. Kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan pun mboten padha. Mula saking menika kula niki arep ngaturke napa enten-enten lho kula prasaja blakutang terus tegang terang. Blakutang terus terang. Blakutang terus terang.
kula matur kalih sinuwun Ndarawati ben mengke mboten enten tetembungan hoax. Iya Bagong, hoax. Nggih, sampeyan rasah nirake wagu. Ratu kok muni hoax. Niku, mula sowan kula waleh-waleh napa? Gandeng Petruk pun cethak ngaten niku niki janjine Petruk ajeng ditagih kalih sampean. Sampean tau tate janji napa kalih Petruk? Cobi kula tak pireng dawuh sinuwun. Jagat pangestu karo ya Ndara jagat Bagong. Nun. Pancen nyata aku nalika semana janji kelawan Petruk. Duwe punagi kelawan Petruk kan rong bolong. Nggih, napa niku? Yen to sapa sing bisa nemokake pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada nalikane dicolong karo Dewi Mustaka Weni. Yen to lenang tak dhaupke karo Atmajaningsun nanging yen to putri ndak pek anak. Lah mula niku Gandeng Petruk niku lenang nuwun sewu, masa Petruk kaya ngoten wedok. Petruk cetha lanang kaya gelo trukul ning irung barang kok. Mila kula cobi jenengan ajeng ngrabekke Petruk mboten. Mengko dhisik Bagong. Panjenenganingsun bingung. Lho. Bingung sebabe pripun? Bopo Rembantuna rawuh mrene uga bakal ngayonake kelawan anakku. Ingkang rikala semana ndak janjekake kelawan Petruk. Lho. Do teko mriki to niki? Iya. Nggawa gula teh mboten? Tiwas teko teng ceruk ora nggo gula teh kebangetan. Niki Begawan Durna niki? Iya. Ajeng ngelamar putrane sampean? Iya. Walah. Lah ajeng dingge napa? Wong niki, niku pun dijarane. Ngono nek kae wong malah ngrekoso. Wah, Bagong ora kurang ajar kowe. Aku sowanku mrene iki nglamarke kelawan putuku Lesmana Mandra Kumara. Ora ngaten to. Wah ya wis, sing cetha ngendikane iki dadi men ora salah paham. Bopo Rembantuna rawuh mrene ngayonake kelawan Atmajaku Purantawati. Bakal didhawuhke dening anakku Lesmana Mandra Kumara. Sinuwun. Tak rada maju ndak krungu sing kawogan. Iya. Ngapunten. Cobi to mang penggalih. Nek sampeyan maringke putrane sampeyan Purantawati kalih Petruk, kula saged njamin. Bar niku Petruk dadi juragan sugih. Lho, sebabe? Lho, warisan saking jenengan. Kowe ora edan lho kowe. Ora edan nanggepmu apa? Mboten to maksude niku ngeten Petruk niku arep disawang tata lair jan kere. Ning batin niku ora duwe apa-apa. Ning batin niku teng pedukuhan kula, teng Karang Tumaritis niku Petruk niku mandor lho sinuwun. Cobi to mang penggalih. Petruk niku nek ditaker kesugihane karo Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, mboten enten apa-apane Lesmana niku. Pancen nyata bener Lesmana niku bagus. Lesmana niku sugih cetha putra ratu negara Ngastina. Gong binantara pinunjuling apa-apa. Ning napa sampean tau weruh anak ratu kok golek kodhok? Napa sampean tau weruh? Coba anak ratu kok buka tambal ban. Coba anak ratu kok dodol sayur esuk-esuk. Coba menawa sampean penggalih niku napa normal ngoten niku napa normal? Hah? Nek niku nek ngejane mboten Lesmana niku Lesmana niku ngejane ora kentir nuwun sewu niku malah mengke mboten prayogi dadiane nek putrane sampean mangserahke kalih Begawan Durna. Tur nuwun sewu sampean nek ya mesti wis pirsa dhewe. Lesmana kuwi bola-bali arep gayuh wanita mbok sapa wae pisan to nek wis ana sing kasembatan mangkethok ilat kula. Ora ana. Nalikane arep gayuh Dewi pergi mati
Pergiwa kalah kali Ndara Gatotkaca. Nalikane arep gayuh Ndara Sri Kandi kalah karo Ndara Janaka. Kalah sakabehane. Coba niki mengke nek ngasih duel kalah karo Petruk sini. Mulane nek sampean maringke ingkang putra pun Dewi Purantawati alih Petruk mengke malah seneng uripe. Najan to Petruk niku ora duwe apa-apa, sing penting bahagia. Lho coba to, Petruk niku dagelan kondang. Ya, Jab bintang tamu nek mboten tigang yuta mboten purun Petruk niku. Ngarane kaya kurang-kurange jatah rokok sak slop lho, kurang pripun. Petruk niku ning emane niku. Nek sampean nganti maring kene Begawan Durna, gelo sing getun sampean dhewe. Cobi mang penggalih. Petruk niku sugih ning luwih sugih Petruk Mbang Lesmana sinipun. Durna ela panalinganira lumajaring ratri. Nenenggak jangkanira kapisanan. Lole. Astaga swala bertapa sumaranti Allah. Apa lole apa kowe? Begawan Durna anu Begawan Durna. Methuke leh kula. Wah, Bagong paripaksaku sing kudu meneh wangsulan karo kowe. Nggih, mboten apa-apa penemban. Ternyatane sampean teng mriki niku nggih priagung, sampean teng mriki niku ora mung patung. Sampean teng mriki niku ya wong, dadi sampean ya bebas berpendapat napa-napa niku sampean bebas. Wow, sajak gawe lara atiku krungu aturmu karo ngersani anak Prabu Ndarawati. Sing kandhake yen to Lesmana kuwi najan to anak ratu nanging duweni kekurangan. Najan to anak ratu nanging duweni ciri gethek. Kowe muni apa mau Bagong to? Kowe muni apa? Cobi to. Kula niku rak mung muni sak nyatane, Lesmana niku kentir tenan apa ora? Hah? Lesmana niku kentir tenan apa? Heeh. Lho, lah kene. Kene sampean ra trima. Nek ora samestine kowe matur nuwun anak Prabu Ndarawati, merga iki dipriksani piyayi akeh semene ambane. Lingsem yen to ngasih piyayi semene bane padha ngerti yen to Lesmana duweni watak kang kaya mangkono. Lho, nuwun sewu, Lesmana kentir niku ora mung didelok wong kene-kene tok. Ning Lesmana kentir niku pun tekan mancanegara. Cobi sampean penggalih. Bapakne Lesmana niku pancen estu ratu sing sugih bondo bandu seprapat jagat. Ning nuwun sewu, anak-anak siji kapluk. Kelahiran 95 ora iso ngapa-ngapa. Sabi Prabu Duryudana ratu sugih bondo-bandu kok sing tabuh siter. Ora gawar ngawur. Wah niki tenan iki nyata jaman krawitan PKK riyen. Kula kalih sinuwun Duryudana, sampean nyiter nggih sinuwun. Ya Bagong, wonten. Terus mereka nyiter niku dikencrung, cring-kencrak kaya wong ngamen niku lho pada anggep apa. Kula sengene sampean kuwi pripun? Seniman niku ora ngoten niku. Niku bapakne Lesmana. Lah anake saya kentir meleh. Anake saya koclok meleh. Nek sampean arep ngerti coba saiki to. Lesmana niku pendak-pendak sore mengiriti wong wedok. Kathoke cendhek-cendhek dhuwur jengkol. Digawa teng kesatriyan. Terus lampu dinepke lawange terus swara lagu stuk. Wow, gundule atos ngoten niku barang niku. Terus ombak, wah, sampean iki ora tau ngerti kanane putune sampean kok, Mbah. Ning Purantawati mesti nek digawa daup karo Lesmana Mandrakamana mesti bakal iso urip tentrem tiasing bagya mulya. Urung karuan. Sing go garan Lesmana apa, ha?
Sing gegaran Lesmana apa? Sugih. Bagus, bagus. Lesmana ki bagus ya ning ora tau sikatan. Cobi mang penggale, ban pancen bener bagus Lesmana niku bagus. Ning nuwun sewu. Sugih nggih. Ning nuwun sewu nganti Dewi Purantawati kok rabi Lesmana. Bahagia ming tata lair tok ning batine grates. Mergo duwe bojo ora iso ngopeni karo wong wedok. Ning nek kalih Petruk arep ora ndek apa-apa, ning nek saben dina mesem guyu, lah niku bakal mewujudkan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Niku Petruk niku aja sampean anggap sepete, Petruk niku aja manganggep wong kere. Petruk arep kaya ngono ning lemahe Petruk, tegalane Petruk niku pirang-pirang hektar. Niku nek nggo guru ki ndiase sampean turah-turah. Bagong ora edan, meneng kowe. Lho, kowe wani karo ngono to Pandura? Wani apamu sing tak wedeni? Tuwa aku mangane kowe. Arep kualat ora iso, meneng. Ora meneng jejele kaos kaki kowe. Wedan. Lah kok dadi ngewel kowe. Oh, pendeli kowe. Aja ngono kuwi kowe. Wah, edan. Lah kok pono kawane kok ndrawasi kaya ngene, ndrawasi. Lah sampean ra trima apa piye nek kula ngelek-elek Lesmana? Oh, mesti aku ra trimake. Kowe kudu bali, ora sang ayonke karo Purantawati. Kowe kalah dhisik karo Begawadura. Bagong kowe kalah dhisik kowe bali wae. Kowe bali wae matur karo Petruk. Ora sang ngayonke Purantawati sarep rabi karo Lesmana. Purantawati wis arep rabi karo Lesmana. Kowe bali wae. Sabar. Iki tak matur karo Sinuwun Kresna. Kula purun bali ning kula nyuwun ijol nyawane Petruk. Lho, lire piye? Lah mergo niki wau Petruk mun omong, "Gong nek ngasih kowe bali rene ora karo Purantawati, aku tak trima gantung nang wit kacang." Ngoten niku. Coba arep piye? Coba sampean penggalih ngoten niku. Kula kelangan adi ijole nyawane sampean meneman. Oh, aja takon dosa anake sayembara. Sayembarane apa? Ngasih kowe iso ngalahke kelawan Begawadura. Oh, aja takon dosa. Petruk kakon rabi karo Purantawati. Dadi ngasih kowe iso nglangkahi kuwandane Senopati Darawati. Bawo. Dipun. Jo aku. Ya ora sida nyilih kok. Ora iso. Aku gak melu-melu. Walah. Ngasih sampean iso nglangkahi kuwandane Bagong aja takon dosa. Purantawati dek Lesmana. Wah, metu jabawang. Yalah. Kene iki kok gamping. Sayembara wis gek metu njaba, gek deng. Limbukan. Bagong edan, mboten edan anu gek pripun? Niku cerutu-cerutu niku mun kula singkirke. Aja gawar-ngawur kae kadangku. Koko Prabu Baladewa kae pepundhenku. Larok kae. Nek kaya ngono pangartine. Pun kula teng mriki arep njaluk sangu, cetha sampean ratu tipis. Lho. Kok sak geleme dhewe kaya ngono. Coba to. Reti kula nyenuk ngeten iki niku jangan terus sampean Bagong iki nggo tuku raketang sak lencer. Lah ning apa entan seprene kok ora metu? Iki apa kraton wedang ya ora ana. Ratu tipis. Apa wae?
Ora apa-apa. Gedhe to ra? Nggawa. Njaluk. Lho. Pira? 300 wae. Susune tak balekke. Tenan iki. Tenan. Wis to, kene. Tenan iki. Tenan wis ora percaya karo aku. Kowe iki wis kancaku suwe lho. Yo. Ah wis ngono. Edan Panakawan Bagong Setyaki. Wonten dawuh. Marata diake maju kok. Nggih, wis wonten dawuh ora. Sayo sing rukun, gotong royong nyambut gawe. Babar pisan. Aja ngasih mengko ana regejekan antaraning Praja Ndrawati antarane Wadyabala Ndrawati lan para Sata Kurawa. Keparengipun. Tentremna kahanan Praja Ndrawati jenenging Sanadya kondur ngedaton bubarna kang padha sibuk. Nggih, ngestaken dawuh. Keparengipun pamit madal wasilan Koko Prabu. Lajeng kula kadhawuhan menapa sinuwun. Kakang Udawa babar pisan bubarna kang padha sibuk. Ingsun kondur daton nggih nyun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kowe bocah cilik kowe isih ora ana dawuh maneh Kakang Udawa. Purna gatining marangkilan. Arsa Sangnata kondur daton jog saking dampar kicana. Kinapit gampanan gading kandharaken sangjaring Purban Jadi manggung tanggung Jaka Paloro-loro ingkang samya ngambil pacaning Prabon. Kawis saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata. Lamun katun saking Mandura kemebiar candare kadya Sang Hyang Surya.